menika pun saranaken saking DWI Badan Wakaf Indonesia samangke kasuwun pun arahaken wonten ing Badan Hukum Ijin saged yayasan ugi saged lembaga ingkang sampun cetha wonten ing kita menawi Ahlul Ulama ugi wonten ingkang wonten ing Muhammadiyah. Kalau biasanya hanya fotokopi. Untuk arsipnya, nanti kita cek lagi di kawan. Wah, terlalu kita telusuri kalau bagaimana kan Pak Komarudin kalau kita telusuri Aljian fotokopi ini wah ternyata aslinya di Astro Pak Komarudin untuk Aljian yang terlalu jadi yang